Coba, monggo alat keri-keri. Mau kayak indagi buka noten. Tungtang, tungtang, tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Amit jauh Pak Lari. Monggo, Bol. Iki kabel indagi, Bol. Enggak elo Mas. Mas. Sini dong. Sini dong. Kamu juga kamu. Kamu. Bol, Mas kabul. Kabul. Nyoba lagi mikir kebanan, Bol. Mas Kabul. Mbah ya Bu, aku rada ndredeg nak karo Mbak Rena iki. Sik to bejing. Sik. Iki cara Sampeyan iki golek yo apa to jane? mosok ya sabuk ya sapa sabuke Kiki. Kaya otoke Kiki nyamuk. Maju. Pripun Mbak Rena? Masalah niki pun pirang wulan, Mas. Alah niki sampun 10 sasi punjule 11 dino. Dereng brojol. Niki lho sampun kula sesar tapi ki dereng medal-medal niki lho. Pun kula sesar. Dereng medal-medal. Lah wong sing ditokne duduk bayi. Senes kok menika anakan ula iki. Aku niki Iki patang sasi bapake lari. yo bapake lali. Kula niku mbayangne. Mbayangke Umpama kula niki meteng, Mas Kabul niki meteng. Iya. Metenge niku saking pundi ngoten. Napa kosot mawon masa saged meteng. Benten kalian jenengan. Nggih, piye, Mempunyai wadah tersendiri tapi rada nyelompet ngono aku ya bingung. Mosok ero? Nggih, alah nggih. Kok iso ngarani apa ro? Sekedar semerep ngoten mawon. Kok sekedar piye? Apa sampean 2 tahun delok? Dereng nate. Mosok? Kula nak semerep barang ngoten niku mesti sawanen Mbak Rena. Jajal wis tau. Jajal. Lah alhamdulillah. Betul dereng. apa niki? Hah? Niki biasanya plekennya Mosok 2 tahun? Dereng nate kula. Nggih, menawi panjenengan purun. Jajal ya. Ayo Mbak golek nggon Tak sing purun. dudoi maksude. Jajal apa? Tak dudoi. Nggih, mengke teles napa mboten? Rada Lah dalah iki kumringet mboten. teles titik. Mosok jarene 2 tahun ro. Pripun sampean paling weruh kula niku. Ya, Heeh. ngene nyelowompet. Nggih, Nyala kados teng rawa. Heh? Kados teng rawa nika. Heeh, ya toh, Nggih. nyelowompet ning tengah. Ning tengah rawa. Teng tengah rawa. Joweru. Kelelep sampean to? Ora wedi sampean. Ora wedi. Nak kelepe niku mboten, penate kelelep mergi. Wis tau. Ndah neo niku lho kula niku. Dah neo. Ndah neo. Ayo. Heeh. Piye, Bol? Mosok kaya ngene rene rayuan belas. Ora ning apa? Mosok langsung otodidak. Lah Wong ngono, piye? aku ya warono sik kebon nak mbok Lah iki rayu. kan aku mek gambar tok to, Mas. Oke. Wong wedok kaya ngene iki arep mbok rayu. Ya yo no lagune Jajal. Sadurunge aku dirayu ambek Pak Dewan lho ya. Lah kuwi lho, jajal menawa nak kowe engko iso. reggae. Ro dhewe lek Pak Dewan lek rayu kan langsung nyoh. Leng. Nyoh. Nyoh. Lah nak aku langsung nyoh bogem. Lek kabul jajal. Basur. Piye modelmu? Mbak Surip. Alah, cenret. Nyek-nyeng. Alah, Nyek-nyeng. kencet. Nyetrenyeng. Kencet. Kencet. Terenyeng. Kencet. Nyetrenyeng. Basurep. Kemerenyeng. Basurep kencet. Kemerenyeng. Sing reggae lho, ceret. Kencet. Iki nyapa to jane kancamu? Masa dirayu kok jenenge keseret. Kancamu iki nyapa? Kok nututi bol. Ngene-ngene aliranku reggae. Oh ya wis. Ayo. Oh. Ceret. Kencet. Tak gembol kemana-mana. Gembol. Tak gembol kemana-mana. Terus Gede toh, ireng toh, dawa toh. Jajal piye? apa kuwi? Tak gembol kemana-mana. Agak nyedak. Dawa. Gembol Ayo kowe mang. kemana-mana. Gede toh, dawa toh, ireng toh. Jajal piye? Apa kuwi? Apa kuwi? Wis. Gede, dawa, ireng. Apa kuwi? Nah, ngene iki. Otak itu pikiran yang positif. Positif lho, aku berusaha positif iki wisan makane takon. Apa kuwi? Sing digembol Pak Satpam ki lak gembol toh. Gembol apa? Ireng toh. Lah lho. Cutik Ireng. cutik wis Oh, makane ireng. iya. Dawa toh. Dawa, iya. Ireng toh, dawa toh, gede toh. Jajal piye? Wis jajal piye lak tutuk indasmu. Alah aku nak merempul mesti. Ngerayu ki yo sing apik lagune nuansa sing romantis. Oh iya coba. Delok Sementara dirimu tak kesaki sebelah kiwa ya. Marai gak teko nggon nek dawa. oh, Jajal. Mbak Rinaku sayang. Apa Sing sayang? ngono Mas Agus gitu lho. Ben koyo ning Apa sayang? bapak Oh. Ah, bareng. Sayang.
lho, iki jangan diteni wong lho, Ndang. Mbak Rena La sayang. ilaha illallah. Iya, Sungguh sayang. cinta dengan padamu. Apa kamu juga cinta dengan aku? Aduh, Mbak Rena. iki aja rapet-rapet. Engkau bagaikan Gadungan ada bidadari kecil celatan. Atau sakit ya? turun dari langit yang jatuh ke hatiku. Oh, Mbak Rena. Iya. Mbak Neo. Di mana kini masa laluku? Aku gak teko kono. Aku wis grogi. Larase ditoto sik. Yo, anane larase gak tak toto aku grogi wis yo ngene. Larase urung ditoto. Oh, alah. Wis Mbak. Aku maremu kayak kluget-kluget Wis, ngene lho. aku tak golek sing pasti ae. Ya wis Mbak, sampean golek sing wis pasti ae wis. Pak Dewan sapa jenenge, Mas? Pak Dewan Ama. Monggo Mbak Rena. Heeh. Jajal aku tak munggahne iki lanange lanang koyoke ngono. Mosok lho. tenan? Ya didelokno. Lanangin jagat. Lanange lanang. Lu lanange lanang. Lek dirimu kan separuh-separuh. Separuh-separuh. Lanang ning iso meteng to. So. Lah iki Lah wingi ngono gak iso meteng. ora iso kuwi. Gak iso asli. Didelok ae. Iya, monggo Mbak Rena. Pak Dewan, monggo Pak Dewan. Pundi niki request Bu Umi lho. Pak Dewan Ama silahkan bergabung. Monggo. Boten lek dadi, Pak. Paling duit entek. Heeh. Nanti Monggo kok- Bapak Dewan. Paling mek rungkat ngono lho. Kena aku ya emparane kadol. Kira aku. Wis entek pira men, Mas? Aku sentek 3 emper ya. Bahaya. Gelem wonge. Wonge gelem tok Mbok rabi gak gelem. Gak gelem ya akhirnya minggat. Mriki. Karek sampeyan ning guri ya. Yo, Medalikong medalikong. apa to jane? Medalipun. Angel men to. Mengane sesuk-sesuk arep tanggapan ilate cukur sik. Heeh, monggo Bapak Dewan. Iya. Medalipun. Ndi to, Mas? Lagi lho medalipun. Lah iki. Ndi? Pundi Dudu. tiange? Dudu. iki lek Oh iya bener. Dipeksa. Lah kok tiba iya? Lah itu sebut masuk kene dhewe yo ora roh. Kaya kipli. Jo. Ah, monggo. Ya toh. Lanange lanang, ora mungkin meteng Percaya. kok iso. Iki tenan. Mbak Dewa nggih, Mas. Nggih, heeh. Nggih. Siap-siap. Salaman. Pripun? Pak badhe nembang napa? Ngapunten lho niki cacah pun mboten usah direken niki, mboten usah. Niki pun mboten enten Mboten apa-apa. kanggo. Sing enten namung jenengan. Mboten nembang, Mbak. Nyawang jenengan tok. Oh nyawer ta. Oh, nyawang. Pak dhewe sing nyanyi ya. Nggih. Oh, nyapa? Jenengan purun disukani ngeten. Kak nggawa duit niki sing nggawa duit. Oh niki lho sing nggawa duit, Bu, jenengan masa, Bu. Niki sing beto duit. Nyanyi napa? Jenengan pengen nyanyi napa mboten? Ora pengen. Boten. Gak iso nyanyi. Salah ngomongku. Nggih, Salah, Pon. salah. Nggih. Anu kula peksa mawon nggih. Iya, lo gelem dari peksa. Kepeksa gelem. Dipeksa gelem. Oke. Gulu pecah. Ayo Mas Rabos. Butuh waktu yang ideal di pasir. Masuk. Kang mangkel ngono ing pikir. Lali, Mbak. Aku langsung ngasir. Keliputan koyo
dodo ayo kakek. Satu, dua. Butuh waktu yang diarani pasir, waktu gampang kelingono yang pikir, begetno langsung nasir, keliputan koyo kelangan pikir. Udah bisa turun dengan riko angin orang lanjut sawer sawer ayo Aring-aring bakar gedang karo geni, sampai kering awakku dipikiri. Gedang rocok satu gun bang godong, urung-urung-urungku pedang. Bakar gedang karo geni, sampai kering awakku dipikiri. Satu gun berotoli, yen rapat kaya pedang dodoli. Matur nuwun Mbak Rena. Terima kasih. Ngoten tok, ngoten tok. Pun. Yo, Delok dok live sampean ya, Mbak. yo. Lho kayak mek ngono Mboten tok. malih niki Mas. Gak iso. Setunggal malih satu lagi. Satu lagi no. Mbak Rena sing nyanyi no. Jeneng Kula nyawer. paringi diskon satu lagi. Jarene mau kan ngomongnya aku gak iso nyanyi Mbak nyawer ae ngono to. Lah nggih, malah kancane. Nanti Mas tulis, Bang. Lah yo ndi? Mas tulis dari ini, Mas. Sing Mas, gawe, aku tambah mudun. Oh iya, Mas Lis, Mas Lis. Nanti Mas Lis. Kali Ibu Umi Nggih, monggo. Ayo, Mbak, kene, Mbak. didampingi niki Pak Dewan, badhe Aku nyawer ngomong, sungkan Mbak. jarene. Cek di Mas Sulis karo Mbak. Mas Nono. Sulis. Pundi? Ayo Mas, kene. Tutu. Oh, tuh. Oh, tak untal kowe engko. Bapak Sulis. Nggih Mas. Dudu. nggih. Bu, sapa Bapak jenenge? Sulis. Sulis iku jenenge mbahne. Jumiati. Yo. Ibu Jumiati. Bu Jumiati. Jumiati. Ah, monggo. Ayo Mbak, Bapak baju. panggung. Nanti baju. Iku lho. Iku lho, iku lho. Jaluk Iya, Mbak. dilek. Lo iki tambah Pak Sulis ambek Bu Sulis. Bu Sulis. Yo enggak lho lek kleru, ning rada mensle. Iya. Mbak Jum. Niki mun Mbak mun Jum. OTW. Oke, ditunggu dulu. Aku Ngapa mudun. dada? Mudun gak sidok. Oh, Ayo anu. kene. Piotro. Nah, rene Sik Mas mendet, Sulis. sik mendet sangu, Pak. Yo, cek munduk sangu. Berarti Iya. bintene, Mbak. Engko Nggih. saworo aku keduman. Amin. Oh, jenengan tasik kurang to? Sangune ta? Nggih. Kurang, Mbak. Tunjangan-tunjangan dipotong entek. Curhat tapean. Pundi Bu Jumiati Ayo, Mas kalian Pak Sulis. Niki pun ditenggo tiang kathah lho. Monggo. Mbak Jum gak usah wedan, Mbak Jum. Wis Monggo. mlayu sampean. Monggo, ombo. Monggo. Dawa. Goli. Apa nih? Kroso? Ombo? Dawa? Monggo. Apa nih? Mbo? Oh, niki lho. Iki lho. Monggo, monggo, monggo. Ngono. Oh iya, bener, heeh. Monggo Bapak, kula aturi Sesuk minggah panggung. sesuk lek tanggapan iki dikempesne sik ya, sayang ya. Heeh. Heeh. Ya semua kena di. Apa? Saiki tak ogok sik ya. Tak ogok, tak ogok. Kena keri. Keri. Mbak aku mau tak bawa antar no, Mbak motorku. Nggih to? Bot-botnya iki pengen ketemu sampean. Baduh. Lah wis ketemu terus diapakne iki? Tak kandakno Mas Sulis. Ya lah Bu nyanyi. Jumiati, monggo. Iya sih. Kok mbot? Oh kate sambutan. Ya wis, nah sambutan.
Nampung joget rase. Nggih. Terus napa nek ijol mboten enten ungkul kabeh duwite Caca. Kale ijol. Utuh kabeh duwite punan. Nggih, napa niki? Pilihannya apa? Nyawer napa nyanyi? Sampeyan milih. Nyawer apa sedekah? Monggo. Nggih. Heeh. Ayo Mbak Rina niki napa niki lagunipun? Heeh. Oh, ngoten. Kawin kontrak purun. Purun. Kawin purun. Kontrak. Kawin kontrak. Kawin kontrakan. Napa? Ayo lho. Barongan moto beli geridio tak tempilik. Barongan moto beli geridio tak tempilik. Osa. Statue. Sopo. Cari. Tersun. Ayo Ayo goyang. Ayo Bapak Sulis gelos. Bunda Cuk gelos, terima kasih. Ayo Mas, ayo. Mbak Renaku sayang. Atuh. Paras cantik wajahmu yang ku Ayo goyang tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanya untukmu. Lali banget. Pak Cari ini. Pak Dewan jangan kelewatan. Tresnoku iki ya mung cukup sawulan. Tak ada lagi istilah sayang-sayangan. Mergo janjimu ya mung kawin kontrakan. Ayo goyang. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontak. Laksana kawinan ijab kabulku mandang siramu tangisan terharu aku nyawang akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini Hanya untukmu sayang. Yuk waktu kamu coba. Terima kasih. Pro Audio Lembang, terima kasih. Pak, disawer Pak. Yo, masuk. Sing akeh Pak. Terima kasih. Kudu joget, goyang. Joget toh iki. Goyang. Oh, tak antemi lho. Maju. Ayo bos, ayo. Mbak Renaku sayang. Jalan Pak. Cantik wajahmu yang ku kenal. Iya. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku ini
Lanjur cinta mati di kau izin karena cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontrak. Kesana kawinan tapi kau pun kumandang kamu tangisan terharu aku nyawa akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanya untukmu sayang Akhirnya aku jatuh cinta beneran. masa iya Cintaku ini Siapa? hanya untukmu sayang. Kasoko, kasoko. Sama maju aduh, Ayo para siapa? ayo mas. Barongan moto beling rini yo tak tembeling. Barongan moto beling rini yo tak tembeling. Osa, maju osa, maju osa. Tetu, tetu. Terima kasih Mbak Rena, Dalam. Roko Sambaya Putra, Nggih. matur nuwun. Tur suwun, Wis, mugi-mugi Mas, nyolong panjang umur sambutan. sehat selalu nggih. Napa Mas? Enten napa? Diap napa ki? Napa? Pripun? Napa? Napa? Pak Sulis? Nyapa Mas? Sembarang. Sama jaluk dia Pak nih? Periksa. Gula darah aman? Kolesterol aman? Ojo ngono lek delok medeni. Oh padha to. Sampean napa niki? Oh Masmu iki. Mek nasibe beda iki duwe akeh kok ora duwe. Oh ngono. Ya. Iya ae ngono lho manut. Lagune napa to Mas? Manut aku. Duet napa? Mboten. Duet lho. Lek sama duet aku seneng. Luwih seneng maneh duet. Oke, karena ini ditemani bareng-bareng Iya, kakak-kakaknya tadi. Masuk, masuk, Iya, masuk. iya. Mungkin satu dua atau tempat Ayo nggak apa-apa. teman-teman naik lagi teman-teman. Monggo. Yuk, ini dari sederetan artis bareng Roko Sampai Putra, monggo. Kak Cynthia, Kak Yesi juga, Kak